Soroti Iwang Basanta katon pajar gilah-gilah jagat katon sumringah kaya-kaya lagi asung pakurmat ndenyo panjenenganipun bawa kasirin dalasan Ibu Tukini anap tepi darmaning asepuh Mahargya Sriwihami Waha Suta mulya kanthing raket teteping adat Widiwadana adat wis ngarani tata cara widiwerdining Gusti Wadana peparing yektine ana nugraha Gusti kang arupi gelaring budaya kang adiluhung teka kaya mengkono Sang Dyahayu Dewi Ayu Lestari kapyarsa Purna ngenyong ngrasuk busana hamaes diri kahabet ning Rama Ibu kairit tumujaning sasana jan kang rinengga nenggih kampil gading kakrantu mencorong sirmati awet dasare Sang Dyahayu manudya kang Sulistira Warna tur nirengga ibu sono apa to candrane kahanan kang lumadi gelum kinancing cunduk mentul cacah saka lamyam lumaksana kadya astanira kenya kang hangawe jejaka kang lagi labuh praja palarapane nila tendani alise nanggal sepisan idep hanguler geni netra lindi larit malak mawang sabungkul grana ngrungih latinnya manggis karengat waja petak urut lir jinangka lambe sinigar jambe janggute jatis pamidangan yara waratin astane hanggen dewa gading driji hamucuk tanjung bangkeane nawon kemit kempol kial ngemanaken pupu hamu kang gasir telapaan amparan gading driji jempol kaya sirah sarpa lare angot mangkono to wadanane lamun to cinarita kalaring ing panandra bebasan kaya kurang candra haluwih parta denya lumampah wis nyata meteng sesorongyan kang nenggo nenggih kampil gading kang kineker milih nambaran cinawi awarna jeni lenggah kahabet mring Rama Ibu sirna sipating janma semantah amung pindha widodari kaswargan kang amang jawantah pamidanganira kasampiran rerencen kembang melati temah amrik angganda warung mesem semamburat jroning pardaya teka kaya mangkono panggul pipaning Pradaya kalamun to kawijeling lisan para hapsari tumonton mring Sang Dwija katinggal warasat jiwa kagagasing tias dahat kewraning karyawan ihira samyamyat rengganing prabata
lahing kono mau wis paripurna nggih sang ibu juru lan di juru paes angirit punang sirat majari sang temanten mijil sangka sasana tepas wangi tumujuaning dampar kang angranti ing mangke datan kadya kang wis samapta mijil sangka sasana palareman nenggih bagus Didi no Priyadi kahapit ming Rama Ibu kagebyar sekaramayang sak kembarang sidol lumampah lon-lonan candrane denayap mahesa gira lampahira Gongso munyoh nganyut binarung sumiliring samirana lamun tok adat lubyang karaton Surakarta duwin Ngayogyakarta hadining ngradhuti gongso anatap gending kebu kiru yekti kono katemben mondongi praptanira tamu agung parandene tan berbeda kelawan aning sak kandhaping sasana Bali minangkun ingkang ginelar wonten dalemipun Bawa Kasirin dalah Ibu Tugini teka kaya mangkono katemben mondongi praptaning tamu agung sapa ta rupane nenggih bagus Didina Priyadi kang wis nyemijil sangka sasana palareman lumampah lon-lonan kahapit ing Rama Ibu nalika semana wis kapiyarsa kandhek sakmepara ana sakasaning sasana gapura kang minangkun Nulyana Jejaka bagus kang piniji angembani wuwus minangka duta saraya angembani wahyu suci sejati nenggih Kyai Kalpataru Dewandaru Jayandaru kang dumadi sangka widodari cacah sapa saka Kahayang nganti Jumanya dasare sang binagus dedeg perbata pengawak sembodo marmothatana mumukal winikaya dadya ngembani duta saraya dupi wis nyata mekeng aning sasana kang tinuju tanggap perdaya Diahayu Dewi Ayu Lestari sigra handherekake tindak ira sang binagus kang ngembani sekaramayang kang dadya duta saraya lumampah mandhap sangka sasana inggil lumampah pindha Singalopa andherekake sasmitane sang duta saraya nadyanto kahanan ning sarwa endah tur beni parandene repidem permanem tan ana sabu walang alisik godhongan datan obah samirana datan lumampah amung kang kapiyarsa sumarane gemblak iya kemasan kang hangayai karya sak jangkah tindak sak pecah kendel inggenya lumampah tumujaning sasana kang kusnya riningga sak ngajenging sasana gapura pemangunan tarup gendeng janara kuning kumlawe mracenane lamun to panjenenganipun Bawa Kasirin dalah Ibu Tugini lagi andara bani kejibahan luhur kanggo samapta ing kono apa to wujude ana sewek kinambaran batik Sidha Mukti sinaratan Bokor Kencana kebak jangkep ana tirta pawitra adi kajangkepan kembang triwana ana kembang mawar kembang kanthil jangkep kelawan kembang melati perdine linawar-tawar saka tembung kang mijil saka kedaling lati temah mandhil jroning nara tapuk catur netra mesem sumemborat jroning paradaya nganti sumunduling antariksa nulya arsa kumlawe tanganira sarwi abebalangan gantal sangka kang binagus kang den wastani Gondang Putur ini kang sangka putri kang den wastani Kyai Gondang Kasih apa tuwujuding werdining gantal kang dumadi sangka suruh kang lininting tinang sulaning lawe wenang dene suruh kang pinilih yaiku suruh kang mertemu rase
yektine suruh seje yen dilunulumah lan urupe yen gigit tunggal rasane mracih nani nadyanto sajuga winastan priya sawijaran pawestri lamun wis bisa manunggalake cipta rasa nyangka rasane yekti kula bakal dadi jatuh kramane tapuk astanira siniram tirta pawitra adi tirta banyu pawitra wening hadi linuwih iku dadi wening-weninge banyu ing pengangkah ora nampung mijiki astanira yektine memuji mring mangsaning kang maha widi mugia sirna punang sukerta amung katemahan bagya mulya kang kinangka sigra liru duta kang wujud sekar mayang sak kembaran dadya sasmita lamun wis ana sakarone kulawarga agung kang wis nyawiji dadi siji manunggal dadi setunggal sigra piranganten kang Gusti abnajeng Sang Hyang Dwi Ayu Lestari tangkep asta ndodhok mari kelupon jemban kala wadanane menangka dadi sasmita lamun ta Sang Hyang Wista arsa ngabekti mring Guru Nadi teka kaya mangkono bagus didina priyadi angliwir timbir ponang rika yektine wis sembada dadi pengayoman aning jagat bumi ya Mbah Wono dupi wis nyamurna nuli arsa amiji nderekake napak tigan pecah yar ponang tigan kang dira tapak mracih nani lamun ta ana jejaka lawan sipating denyong kang wis mecah nalari mecah pikire werdine apa-apa wis ora kena njagake peweh wong tuane kudu apa-apa wis yoksa lan golek dhewe alega tiasing manah denya Sang Hyang Hamiji punang samparanira gong sawus narik anatap gending kodhok ngorek ya kala ganjur hanyarengi Sang Hyang Ayu Dewi Ayu Lestari amiji samparanira kang kakung yekti kono dadi sasmita lamun ta Sang Hyang Ayu musnya arsa sembada ngregem mustikaning kaluwarga bakal ngandhem wadi aja nganti kamuyak ing kathah nulya Sang Hyang Ayu tinaling ngadeg jejer iku dadi sasmita lamun ta ana jejaka nawan kenya kang musnya netepi sumpah antiga saktarangan werdine pecah siji kabeh belani mulya siji kabeh angenyami kabeh wis dadi kanca lelimbangan nulya piranganten sakarosin ngeban sindur dening Rama Ibu ingkang Rama mapan munggu ing ngarsa netepi tembung ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa ingkang Ibu munggu ing pungkuran netepi tembung tutwuri handayani werdine kang Rama kelawan Ibu siang pantarane ratritan kendhat asung tulodo uga pamuja mugi ingkang putra nggenya mangun bebrayan temah nindakake dharma langkung utama aja nganti nalisir sangka paugerening kautaman ingkang Rama Ibu ndereke tindak ira sirat pajari sang temanten kang wis nyawini suda lumampah pindha singalopa sak jangkah tindak sak pecak kendel pindha sata penarangan kang
kebaing pengati-ati para dene nadyan sareh temah bisa pikulih ora kena grusa-grusu mung pekasane dadi kasaluru tindaknya kaasuhan mring songsong agung saranane wong yen luhung betah lopo kurang guling halinga solajat mika yen pacana kudu manis wis nyoto mekeng sasana pundering pawiwahan nenggih dampar dento apa tekeng lumadi ing kono nenggih kang den wastani upacara jumenengan ya upacara tandur tegese ingkang putra kajumenengake dadi raja sedina nyang ratu sedalu sirna sipating janma semantah candrane Pindha Narendra Gumbinatara ingkang lenggah sining maka dahat sinisian ning sang ratu mesem sumamburat jroning Waradaya kunjuk sukrana ngarasaning Gusti kang purbang dumadi mulya sang ibu juru ladi juru paes kang asung sasmita nggenya ingkang putra temanten anindakake dharma apa to kawitane kadudut ponang dhuwur kakas kalas linolosan aya bebayune sutarma kuningan mringhat majanira ndodok mari kelu sang Dwi Ayu Lestari amiji samparan ira ingkang ibu alon genya lumadi awit kang ana mung rasa eling ingkang ibu kang wis nyong anglelinting anggula wentah mapan dunung dadi papan panggonane yoga brata tungkap nawa candra daswari nglenggana lampung pasipating putra dereng saged atur pepulih dhateng luhuring dharma wong atuwanira ewadene saben dina menghamimbuhi ing bot repot kelawan emeng ing penggalihe mulya sang Dwi Ayu Lestari merpeki patengganing ingkang rama ya kanthi dharma kang saparat jumijikipun nang samparan minangka tandha yekti lamun sang Dwi Ayu
ngabekti mring Kang Rama. Awit ingkang Rama kang musya angukir jiwa raga. Anggrung kepi anglelinting gula wentah bebasan toh nyawa lila ing bondo nganti tega ing pati nggone ngandhemi mring atmajaning kang den tresnani. Bebasan kaya lagi wingi ning dina iki kudu wis den pasrahake ana jejaka kang sekawitane dudu sanak dudu kadang. Mula nadyan abata dikaya ngapa nanging kodating jagat pestining Gusti dawaing jodho katali mangsa ora kena selak ora kena suminggah. Dupi wis nyapurna anggenya ngabekti mring sudarmaning pinanganten putri sigra lumampah adejawat asta tumujaning patengganira bapa sumpena dalasan Ibu Emiati. Ya kanthi dharma kang setaju ingkang tra kalih ndodok mari kelu nyungkemi pepadane mijikipun nang samparan nadyan latitan wawa babar ganta ewa dene kaya ati jerit anjelih nuwuhake atur duh Kanjeng Ibu ageng Darma Paduka ingkang tumanduk dhateng kula Ibu. Nanging wadene kula jejering atmaja dereng saged atur pepulih dhateng luhuring Darma Paduka Kanjeng Ibu. Nanging wadene amimbu ribet dalah repoting manah Paduka ketitik kula sampun anggandeng dhateng sipating panodya Ibu. Tur tantu menika saged anggunggung dhateng rekaos manah Paduka Ibu. Arangkul gapyuk nadyan aboti kaya apa nanging kaya wis kodrating jagat pestinipun bilih kula kedah anganti kegantilaning lala Ibu. Nulya gumanti pepadaning Kang Rama Bapa Sumpena kawijikan ponang tirta duh Kanjeng Rama ageng darmanipun Paduka ingkang tumandhek dhateng ingkang putra Kanjeng Rama. Nanging badhe dipun kados pundi paripaksa puja donga
lan pangastawa paduka mubya lumuntur mring kawula anggenipun arsa ngawiti mangun bebrayan nglenggana pokal kula saged manggih ing kabejan kabagyan lampun pontan sinaratan pangestu paduka Kanjeng Rama mila lila legawa mugia pangestu paduka lumuntur dhateng kawula Rama Ibu arangkul gapyuk Rama dalah ibu mring kang putra kekalih yekti dadya sasmita lamunta ingkang Rama dalah ibu wus nyalila asung pangestu mring hangganing putra kekalih genya mangun bebrayan ing pengangkah wiwit purwa madya kaping wusana bisa kegandengan atut runtut wekasan tan ana kang kuwa bakal namakake panggoda pangrencana wis nyapurna pinanganten sakara genya amaminta mring pangesnawaning Sudarmanira tatur nulya kundur dhateng papan sawit nenggih dampar denta keprabon netepi nyenyawi wisuda dadi raja sedina Nyang Ratu Sedalu mencorong perwadani sumundul ngantariksa sirna sipating janma semantah amung pindha Bathara Kamajaya kang wis nyodhahat sinisian mring Dewi Komaratih saya wimbuh dupi kagunungan duwung ingkang becik tangguhe miwah dodot kang klumbarah nulya ngawiti karombyongan ingkang angka sepindhah apa to wujude nenggih kang pusamapa guna kaya kacar kucur apa to wujudin perdining guna kaya kacar kucur kang dadi isine beras lawas kacang lawas dele lawas apa to dadi sasmitane sepira to sak lawas-lawas sing guna kaya kacar kucur mugi isih lawas guna kaya pangupa jiwaning temanten ini kang dadi tradahe klasa bangka kang sululam suket kelonjara mangka tilam lampus nggih netepi daramaning ngesokke sang binagus kabeh den soke isining guna kaya kacar kucur tan ana kang siningkit werdine sepira to pikuleh pangupa jiwa sangka kakung kabeh den pasrahake ana ngarsaning Sang Dyahayu Dyayu Lestari kaya mengkono uga Sang Dyahayu nggih nyenampani isining guna kaya kacar kucur tan kepareng kecicir iku dadi sasmita lamun ta Sang Dyahayu sembada bakal nanjakake sepira ta guna pangupa jiwaning kakung kanthi gemi titi lan ngati-ati ing pekasan bisa kadenangan kacukupan kang dadya panjangka lan karasane mesem semamburat jroning Werdaya dupi wis nyampurna guna kaya kancan kucur sang putri Domas jurone ladi amundhut wenang sarat sarana nunya sinambeng wuntat karombyongan ingkang angka karo apa to kang den samaptake yaiku kang den wastani tumpeng robyong apa to kang ngarsa den tindakake kembul bojana Handrawina
Kembul wis ngarani bareng bojone Wadah Handrawina suka parisuka. Yono kang mastani tembung dahar walimah. Katigas punang tumpeng mracenani lamun to apa kang dadi pangengkuh pangangen-angen ana jroning batos kang wis kemambeng kawitaning ari kang wis piniji kabikak kawiyan. Pinanganten sarmi dedulangan nadyan namung sak puluhan kaya dedulangan labet karo banraos bungah ewadina bisa nambak punang luwih ing padharane ing pengangkah bisa kacukupan apa kang dadi sedyane. Nulya sinambung puntat ingkang katri nenggih kang kusamapta tirta pawitra adi tirta banyu pawitra wening hadilinuwih iku dadi wening-weninge banyu ing pengangkah bisa wening cipta wening rasa menang karasane labet nadyan to amung sak tegukan ewadene bisa nambak salit gondange wekasan adem astrep ayem tentrem awit banyu go dadi perlambanging panguripan ing pengangkah apa to kang dadi sedya becik mugia bakal kaiden dening Gusti Kang Maha Kawasa ingkang angka catur wusamapa wujuding syarat sarana ingkung ingkang sangka tembung iling anggone tansah manekung. Diangkat mas dan mbaknya, diabadikan kamera, hitungan ketiga nanti ditarik ya. Siap? Bismillah dulu. Bismillah. Oh nggak kelihatan tapi dari gini cuma umi-umi. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Gede nggone sing lanang. Nggone sing lanang gedhi. Nggone sing wedok nek cilik ya. Ning cilik mbuh gedhe kabeh iku wis bareng. Ingkang uga dadi perlambanging kamulyan ing pengangkah lan pamuja. Mugia pinanganten sakarung nyemangun brayan dadya sarana marga manggih mulya. Kunjuk syukur mengarsaning Gusti Hyang Manon labet arakiting titing laksana adi cara panggih daup suci wusnya lumadi kanthi tulus raharja tinebihna ing panggoda pangrencana. Nuwun kawula nuwun sagunging pinisepuh aji sepuh para lenggah menggeng para katang baraya menggah mekaten runtut rencaning adicara panggih daup suci sirat madya sang temanten nenggih Diahayu Dwi Ayu Lestari Hatmajanira Bapa Kasirin dalah Ibu Tugini kang lusnya kasembadan kawengku jinatutu rama dening Bagus Didi Nopriyandi Atmajanira Bapa Sumpena dalah Ibu Emiati nglenggana wiwit purwa madya ngantos dumugi wasanane tur tamtu anyandang anyampar anyandung kekilapan kekirangan kirang runtut kirang jangkep kirang trep nglenggana bilih kawula amung jejering janma kang mijil sangka trah menungsa lumrah mapane aning karang padesan kirang ing sesrepan labet cedhak watu tebih ing ratu ing wasana tembung tadah wadana kakurepna ing abahan kapanduka warastra ingkang lungit sewu lepat cadhong duka keluarga agung endang make up dekorasi
Logis Audio, Pawit Tenda, DVS Video Shooting, dan juga IGB, bener? IGB. Nyuwun kaluberna agunging samudra pangaksana ing wasana sewu lepat cadung duka akhirul kalam wa afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun untuk acara foto-foto dipersilahkan keluarga besar dari kedua mempelai untuk mendekat ke pelaminan karena ini momen sakral sekali seumur hidup, semoga untuk selamanya. Nuwun kundur kepada Logis Audio Pro System, rengeng-rengeng timbang yang meneng kena nggo setoran. Amin. Lho, denen kerjane yo ning bank bagian ngangsur. Gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Ki Dalang Rusdiyono nggih. Rusdianto. Alhamdulillah sekali lagi saya dapat mengucapkan atas beliau senantiasa menjaga budaya Jawa, gitu. Kalau tidak kita sendiri yang menjaga siapa? Dan juga terima kasih buat Mas Andi sudah berkenan menghadirkan beliau ya untuk memimpin dengan adanya acara temu manten yang betul-betul tatas titis lan terwoco. Lah iya. Lah ngrek aku mau sing dalang malah rusak tatanane tenan. Iki crita kisah wong mantu, wong Jawa ya wong Melayu, sedulure kabeh diundang, tangga-tanggane ya dikon rewang. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Nyewa kemayo, nyewa pinggan, rusi meja kanggo jagongan. Kemai gawe payungan, ora kene panas, ora kene udan. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan. Mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Nek sinoman ngirisi bawang, racangi kacang ngonceki kentang, ngirisi daging, ngirisi ayam, yuk masak nang jero wajan. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Godhong pisang ya disuweki, wis lemper ya bungkus koji, dikukus ya digeneni, wis mateng ya dicicipi. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Nganten teko ya tengah hari, diarak ya dikompangi, nek mlaku ya ati-ati, sithik-sithik ya digawe.
Setu kita sinongan, dina minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, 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 kondangan. Dina Senin kira-kirahan, dina Selasa bayar sambutan. Dino pamane mantu, tahun ngarep oleh putu. Ayo Dok, lagu sing jumbuh karo swasana ngene. Kolo mangsane hari
Harga mati DWS selalu di hati.